aku sing ana iki kenal potel. Oh, dok. Mesinnya sih merah. Mesinnya sih merah. Mesinnya istimewa. Kau pasar ini. Kilometernya lo paling adem gue nang. Mungkin masih ganti speedometer kok. Masa? Ya ganti ini gini Mas Rian. Lewat ban kue nganggu nih 4 tahun loh. Guri, Tahu sih gue. makan itu guri 4 tahun. Ini setahun pokoknya guri nggak karena. Ngerti apa? Bu, aku pengen ngomong podo iki kacanya sak inti ya karena guri kan ketoknya 415 agak sama sing guri sing ngarep 375 karo semprotane iki lho jadi kok nek kena paku dibabut ora bocor lho kae kae 35 bubar kan larang ya. Dua seneng lah. Udah. Kalau sama motor smash enak enggak? Tiada. Kan? Itu. Enggak tabean. Ya mati kok. Mati ya kali. Mati. Pomongnya sih urip. Oh, berapa sih kalau cepat? Wes ropon di. Oh, jadi Mas Bundan tuku sate. Nang pinggirnya saya jeluk kembang. Nyolek rata kon. Kalian malah kok? Nyolek rata kon kayak ngarep anak mobil galon truk galon. Mantap. Yo ora mandek kono tetep yo anu tuh. Paling jenenge wong nyolek kan ngegase banter. Berarti nubruk truk dene itu truk. Mungkin dia kan kayak anak tipai. Jadi kalau misalnya dengan siji, Kan siji. Jam 12-an terus. bermancing. Dengan mancing. Iya nih kawan lor. Mas bulan mulai. Bahaya. Ya. Aku biyen yang tahu ya nyelip lali masuk nih, tapi tak longi ya denger untung rene arep rene. Lah aku nek klitheke ya ngono to. Dilalahi truk ning ngandeng kuwi madhep. Ora ya klides ta Pak. Aku pas dolan kuning buahku nek gak salah. Nyelip kok ya kok malah ngangan bae aku oh iya aku malah tak longi aku. Johnny mati kan emek Wih, dengan diduin besok mungkin koncone emek ber ini gini mainan
ngarepku kena SIM. Wih, dia SIM ku. SIM. Kok kudu ya? Duwe perpanjang wayahe perpanjang. Loro ya A karo B. Maka supi. Bisa menawa bisa jatuh ke mobil. Iya. Bayar yang murah 150. Nonton. Kerungu nggo HP ku. Aja nek suarane yo. Sopo mati. Ora mari. Njupuk. Oke, ini. Pak mau gak kayak acara bakaran itu. Itu enak ya kan? Kan ya? Enak. Jadi tarik piro-piro ngono. Neng barang bakar ya ri. Heh? Nah sudah Jelas bener. bakaran ukuran. Sumpen sudah. Itu kancaku karasan bakar-bakar kono biasanya ini bakar-bakar. Ya kuat ya, tapi ini sih bisa di riskan sih. Pilus. Hah? Pilus. Dulu ini apa? Pilusnya Mbak Mudin kok Pak. Gamutin sih. Mbak Mudin Jamal kok Mbak Mudin di. Urus lah. Semantai kan lho, ketok aja ketok aja. Demek iso macet-ceng. Saya sensasi ya. Wes to, Masa sana. ngasih iki. Biasanya mangan-mangan aku juga diundang piye. Biber ya? Nah, caw. Ngali ya. Piro panjang ya? Itu caca kok ini. Persesan. Makanya itu Aku tenang. Aku ini bangunnya kok kesumpah. Padahal gaya-gaya itu pijet ibu. Masa gara-gara keretan ruwi. Anjiran ini kan minggu pisang keretan dia ada pijet. Nah, ada papan. ada hijau nih. Iya, lengkap. Hijup yo bar jam 10 kata kok ibu. Aku mulai lo hijupnya.
Nah, kayak gitu sama mati ya sayang. batal. Wes bar to iki. Wes iki kena nggo. Tapi jegle kok ketok. Ora jegle. Oh, anu sanyo kae apa? Judulnya dah mati le. Jegle. Pakai barang ini lah, ngerti ngarep nek padian ini yo merangkuk dunia. Sanyu. Sanyo wae semua. Masa sih kuat sanyu. Sanyu masa sih kuat. Apane? Gelem ya. Yo gelem. Wah iki wis musim udan lho iki kok. Banter. Banter kan. Kan kan belum biyen kayak semuanya. Oh tahu sap ya? Nanti. Ya nang ngripi kae to kok. Oh nek iki yo ning dhuwur lho. Sanyone kok. Nek kemarau kan ning isor ya ora tau entek. Benang kuwi bane ora tugas kabeh gel. Oh, ada uji ya. Mau itu plus. Aku biyen iki biyen sik gumban kanu ayo seminggu pisan bocor ya sing kudu. Nyapa berarti itu. Sing paling ning YouTube iki jane wong antop bisa. Kowe ora antop Pak Udin bagus mantap banget iki jane. Nggak tahu ya aku bincang di atap ini lah. Masa malah video ku ini tak aku terus mulai video ku diri malah jadi diri antop. Menjajah pancen ndero kono. Juli gaene karo Rizkan karo anu kuwi. Terus kan, Rizkan karo kancane wong Bali Jawa ndi kan. pinggir ya, Heh? pinggir ya. Iya. Kok orang Oh jenenge
hiburan kok mumpung prai ini nek kerja wis gak iso kon dindina. Aku dan budal 10 ya ampun saya ketemu pakai bukan di anak sapa Contoh udah dulu naik. wis cuma malas kok jenenge kerja kira bojone ayo ya Udah lek tak iman sih. awak bojone ayo ben aku dhewe aku kok nek wis enek karo mama kan ngono aja wis semangat 45. Jadi bengi aku mijet ning kendung kan. Jadung